أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لابتغاء مرضات الله ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكرامة سيدنا محي الدين عبد القادر الجيلاني قدس سره العزيز ولمعونة مع شيخنا ولإجابة المسألة خصوصا إلى المصنف في هذا الكتاب كما يعتبر على منظومة الشعب الإيمان العلامة الشيخ زين الدين بن علي بن أحمد الشافعي الكوفي الأكبري نقضى بإمامه وخصوصا إلى حضرة شيخنا ومربي روحنا sebagai Abdul Karim sebagai Abdul wa usulihi wa qurrihi wa dariyati wa ajmain وخصوصا لحضرات جميع المؤسس جمعية نهضة العلماء اللهم أكد قلوب العلماء والمسلمين في نوم غفلتهم العميق واهدهم إلى سبيل الرشاد اللهم يا حي يا قيوم أحيي جمعيتنا نهضة العلماء حياة طيبة إلى يوم القيامة ببركة فلا نحيينه حياة طيبة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وارزقهم قوة غالبة على كل باطل وظالم وفاحش وسوء لعلهم يتقون نوينا لما نوى سلفنا الصالح بشفاعة القرآن بسر من أسرار الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم قال الناظم أحسن لكنك فاعف عنه وعلما وإطاعة السادات أبدا تلزم Ahsin bagusono sapa sira litinnika maring kaulanira fa'fu ngapura sapa sira anhu saking litinnika wa aliman lan mulang sapa sira wa aliman lan mulang temenan sapa sira enten nang taukid khafifah wa ita'atus sadati utawi manut pira-pira gusti manut pira-pira bendara abdan ing kawula iku talzamu wajib apa ita'atus sadat zakara nutur sapa an-nadimu Kyai Nadim fi hadal baiti ing dalam ikilah bait nutur syu'bataini ing cawangan loro dua cabang iman fayuqalu mongko den ngendikaken apa ala tartibima dawuh ala tartibima ing atase runtute perkara sabab kang wis dingin apa ma wa syu'batus saminatu tawi cabang iman kang kaping 8 wal khamsuna lan 50 dadi 58 iku al ihsanu gawe bagus ilal mamaliki maring pira-pira kawula budak wal afu lan ngapura anhum saking mamalik wa ta'limuhum lan oleh mulang ing mamalik ma ing perkara silai mala buddha kang ora kena ora mesti
minhu saking ma fi umurid dini ing dalam piro-piro perkara agama wal infaqilan aweh nafaqah alaihim ing atase malik biqadril kifayah dikelawan kira-kirane kecukupan fatuh tabaru mongko den tembungaken apa rubatuhum demene mamalik wa zuhadatuhum lan topo brotone mamalik zuhude mawalik wal irahatulan nglerenaken ngistirahataken lagu maring mamalik fi ing dalam waktu ketiga wa fi waktil qailulah tilan ing dalam waktune istirahat qailulah leren. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Gusti Kanjeng Nabi kang dadi utusane Gusti Allah mahkiyatul qauli utawi rupi dawuhipun lil mamluki iku tetep kaduwe pira-pira kaula utawi wong kang den miliki ta'amuhu utawi panganane al atau mamluk wa kiswatuhu lan sandangane mamluk bil ma'rufi kelawan perkara kang den kinawuri baguse wala yukallafu lan ora den perdi-perdi ora diperes minal amali saking penggaweane ma ing perkara layuti kang ora mampu kang ora kuat sapa mamluk. Syekh An-Nadib wonten ing nandham ahsin likin nikah faqu anhu wa aliman wa ita'atus sadati abdan talzamu nutur cabangnya iman yang ke-58 dan yang ke-59 utawi dipun aturaken kalih cabang iman ingkang dipun terangkan wonten nandham menika setunggal atau ingkang kaping 58 cabang iman yang ke-58 al-ihsanu ilal mamalik wal aqwa anhum wa ta'libuhum ma la budda minhu fi umuriddin wal infaq alaihi bi qadril kifayah. Nalikane wong mau duwe iman mesti akan memperlakukan dengan baik atas budak-budaknya dan akan memberikan maaf atau ampunan ketika ia bersalah. Juga cabang iman yang ke-58 itu bagi seorang sayyid, bagi seorang majikan mulang maring kaulane malah budda fi umuriddin, yaitu dari piwulangan-piwulangan tentang syariat agama Islam. Wal infak juga wajib untuk memberikan nafkah alaihim, memberikan nafkah biqadril kifayah, ya sekiranya cukup untuk hidupnya para kaulah. Fatuh tabaru rumpatuhum wa zuhaduhum wa irahatu lahum fis sayfi wa fil qailulah. Begitu juga ya, maka menjadi iktibar kecintaannya mamalik kaulah, kezuhudannya mamalik, istirahatnya mamalik ketika waktu ketiga dan waktu istirahat qailulah. Qailulah itu asal kata dari qalilatun. Qalilatun ditasghir menjadi qailulatun. Jadi qailulatun, qailulah iki pun dados wadika menawi teng pondok-pondok salaf enten istilah qailulah, yaitu tidur siang. Tidur siang itu sehat untuk kesehatan juga. Kalau untuk qailulah, qailulah itu asal kata dari istirahat yang sedikit, pan duhur, qailulah tidur untuk melaksanakan sholat duhur ben fresh,
pangadep mari Gusti Allah. Qailullah. Seorang majikan harus memberikan waktu istirahat, yaitu qailullah. Ketika seorang majikan itu beriman kepada Allah, karena cabang iman yang ke-58 antara lain adalah kecintaan, kezuhudan dan istirahatnya para kaula, para penggawa, para budak itu harus diperhatikan. Sebagaimana Rasulullah bersabda di dalam hadisnya, lil mamluki ta'amuhu wa kiswatuhu bil ma'ruf wa la yukallafu minal amali ma la yutiqu. Haknya orang atau haknya mamluk kaulo itu adalah diberi makan dan diberi sandang pangannya kudu dicukupi, dan tidak boleh memberikan pekerjaan yang tidak mampu dilakukan oleh seorang kaulah kalau mau berterasa, karena itu tanda iman. Tanda iman itu la yukallafu minal amali ma la yutiq. Derek datang dawuh Allah, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tidak mungkin memberikan cobaan yang tidak mampu dilakukan atau ditanggung oleh hambanya. Orang mungkin Gusti Allah nggak cobaan, sing cobaannya itu kira-kira kaulane orang kuat. Artinya semua cobaan yang diberikan kepada kita ini sudah diukur oleh Allah kekuatannya. Jadi yang gerana waktu itu nyong orang kuat, itu orang kuat aslinya. Mung cuman piyambake niku wau pepeko kuat. Orang mungkin Gusti Allah niku memberikan cobaan yang cobaan itu tidak diukur kekuatannya seorang hamba. Sama, tidak mungkin manusia biasa akan diberi cobaan seperti cobaannya para nabi. Nabi Ibrahim, anak si mata wayang, disuruh untuk disembelih. Niki menawi sanes nabi bukan mungkin. Karena nabi wis diukur kekuatannya nabi. Apapun yang ia miliki, apapun yang ia punya, ketika itu perintah dari Allah, ya wis selonong bot. Sama ketika seorang santri kesadaran khidmahnya kepada masyayikh itu tinggi, apapun alasannya, di mana dan kapan saja ketika dawuhnya masyayikh, ia tidak akan pernah mengelak, mesti dilakoni. Begitu juga Nabi Ibrahim. Tidak mungkin cobaan ini diberikan kepada manusia biasa, karena manusia biasa akan berpikirnya begini, ya Allah, jenengan dengan kepingin sih bisa ninyong wis lawas zamannya, kepengen duwe anak, barang duwe anak kok disembelih. Pangeran model anggar manusia biasa, karena berpikirnya kudune sing dikongkon nyembelih anaknya selidak rolas. Oke, sing anaknya akeh kudune sing disembelih anak sing paling bedut. Wis anaknya pirang-pirang iki sing bedut bae disembelih kenang. Kan ada itu. Tapi justru Nabi Ibrahim, anak si mata wayang saat itu disuruh untuk disembelih. Tapi ya kuat wong Nabi, ya disembelih temenan. Senajan Gusti Allah nggih namung maringi tajribah mawon, nggo nyoba Nabi Ibrahim mawon. Dan ini untuk iktibar kita manusia biasa. Nah, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rupinipun dawuh Kanjeng Nabi, man utawi sapane wong iku lamun latoma nabok sapa man mamlukaku ing kaulane man audoro bau atawa, berarti nabok kaya ngeplak gitu, keplak, nempiling
nempiling. Man utawi sapane wong iku lamun latoma nempiling sapa man mamlukahu ing kawulane man, ing budake man, ing pembantune man, autorobahu atawa ngantem sapa man ing pembantu atawa ing mamluk, fi ghairi ta'limin ing dalem ora mulang sakliyane taklim sakliyane mulang wa takdibin lan tata krama fakafaratu mangka utawi kafarate latoma lan turba iku ayyu'tiqahu yen to merdekaaken sapa man hu ing budak. Wal makna utawi maknane iku man utawi sapane wong iku lamun iki mengko in santiya iku lamun duruba ngantem sapa man mamlukahu ing kawulane man ala wajhihi ing atase wajahe mamluk autorobahu atawa ngantem sapa man ing mamluk ala ghairihi ing atase sakliyane wajah, oleh ngantem mau oleh mukul mau fi ghairi taklimin ing dalem tanpa mulang wa takdibin lan tata krama ya fa kafaratu mangka utawi kafarate duruba iku ayyatiqahu yen to merdeka akan sapa man ing mamluk nunban kelawan sunnah la wujuban ora kelawan wujub ora kelawan wajib bil ijma'i kelawan mufaqate ulama fadurbu mangka utawi ngantem alal wajhi ing atase wajah iku haramun hukume haram walau fit takdibi senajan ing dalem mulang tata krama. Memukul wajah hukumnya haram walaupun napa ngantem niku ngantem karena mulang tata krama. Kayak dene bocah umur 7 tahun lajeng ora sembayang niku dipukul, tapi mukulnya itu mukul nafsu, mukulnya karena mukul mulang tata krama, litakdib bukan litakdib, bukan pukulan penyiksaan, bukan, tapi pukulan mulang tata krama. Kue baik orang kena mukul wajah, karena mukul wajah ini hukumnya haram. Duga niku pundake atau bokonge atau gegere disabet niku aksal nalikane bocah kok ora sembahyang, tapi pukul ora kena nganggo nafsu. Sing dipukul niku kelayan niat ngantem setan sing nempel niku aksal. Tapi angger nganti nyakiti apa maning dikanteng nganti manjing rumah sakit niku boten enten juklake, boten enten aturane. Nggih. Hatta sing ngantem ku Habib kiai niku boten enten cara kitab syu'ubul iman. Boten kene. Fadrbu al-wajhi haramun. Memukul wajah hukumnya haram. Nah, maka ketika dilakukan yang semacam itu, pemukulannya bukan pemukulan karena mulang atau karena agar anak itu tahu diri, tapi memukulnya betul-betul karena penyiksaan, menyiksa, maka yang memukul ketatarapan kifarah, kudu di kifarati. Kifarate napa? Merdeka akan datang budake. Tapi merdeka akan datang budake itu ala edukban lawujuban, dalam kesunahan bukan kewajiban. Sunahan, sunai di kifarati, sunai di kifarati.
Wa aliin lan transaksi Sayyidina Ali radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Sayyidina Ali kana ana apa akhiru kalami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam akhir dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku usikum bis sholati wattaqullaha fima malakat aymanukum dawuh atau wasiat usikum bis sholat usikum wasiat sapa ingsun kum ing sira kabeh bisolati kelawan jumenengi salat jumenengaken salat wattaqu lan padha takwa sapa sira kabeh padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah fima ing dalam perkara malakat kang miliki apa aimanukum piro-piro tangan niro kabeh atau kekuasaan niro kabeh. Wa Nabi Hurairah lan transaksi sahabat Abi Hurairah la yaqulanna ojo ngomong temenan sapa ahadukum salah suwijine sira kabeh abdi ing kaula ingsun wa ummati lan ing umat ingsun kullukum utawi saben-saben sira kabeh iku abidullahi pira-pira kawulane Gusti Allah wa kullu nisaikum utawi saben-saben wong wadonira kabeh iku imaullahi kawula wadone Allah walakin liyakul tetapi nek becik ngucapo sapa ahad ngucap gulami ing dawuh atau ing pengucapan gulami puno kawan ingsun wa jariyati lan wadon jariyah ingsun wa fataya lan fatayat ingsun wa fatati lan fataya lan biro-biro pemuda wa fatati lan biro-biro fatayat atau wadon nom. Jadi aja ngomong kaula ingsun napa abdi wa amati wa umati nggih abdi wa amati amat budak wadon abdi budak lanang kita budaknya orang kenal ngomong budak karena apa kullukum abidullah karena hakikatnya kita semua ini adalah budaknya Allah atau hambanya Allah abdi hamba ingsun wa amati lan hamba wadon ingsun boten kering ucapaken ngoten niku karena kullukum abidullah wa kullu nisa'i imaullah tetapi kita disuruh untuk mengucapkan gulami wa jariyati orang kena cara gampangane bahasa Indonesia nih aja nganti ngomong kayak babune nyong aja anggar wong sing iman aja ngomong babu nggih terus tapi membalikkan biasanya kita sambil aku sambil aku itu angsa oke sambil angsa tapi yang ngomong kan budaknya yang angsa sama ketika orang yang beriman pun seumpamanya di rumah dua pembantu kayak pembantu nyong itu cara bahasa mereka menawi dikaitan kalian dikit kira pas kudune kayak rewange nyong puno kawan rewang niku bahasa wong iman nggih asisten ya aja muni pembantu kaya asisten nyong atau rewange nyong niku bahasa saking halus dari agama. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batut tasi'atu tawi cabange iman kang kaping awal khamsuna lan 50 sangat iku taatul abdi manute kawula li sayyidihi maring bendarane abad ala qadri taqati ing atase kira-kirane kekuatan bima ing dalam perkara silai malaisa kang ora ana apa ma'rone iku bi maksiatin maksiat. Cabang iman yang ke 59 adalah
taatnya seorang budak atau seorang hamba saya kepada majikannya. Artinya seorang hamba ketika beriman kepada Allah pasti ia akan mentaati sayyidnya. Catatannya adalah fima laisa bimaksiatin, asalkan perintahnya seorang pimpinan, perintahnya seorang majikan bukan perintah yang melanggar atau melenceng dari rel syariat agama Islam. Asalkan boten maksiat perintah napa-napa mawon, nalikane wong mau duwe iman mesti pan nglakoni perintahe majikan. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, terang saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, innal abda, kanjeng Nabi dawuh, innal abda temen setune kaula iku ida masaing dalam nalikane bagusi sapa abad li sayyidihi maring bendarane abad, wa ahsanalan gawe bagus sapa abad, wa ahsanalan bagusi sapa abad ibadah rabbi ing olehe ibadah pangerane maring pangerane abad, ya falahu mangko iku tetep kadua abad ajuhu utawi ganjarane abad, marrataini kelawan rong ambalan, wa makna nashi utawi maknane nas atau bagusi iku al ikhlasu ikhlas, wasit kulan bener utai temen fil amali ing dalam oleh nyambut gawe, fil amali ing dalam oleh nyambut gawe. Taatnya seorang hamba kepada majikannya, kepada sayyidnya adalah merupakan bukti keimanan seorang hamba tersebut. Asalkan sang majikan memerintahkan yang baik, abad wajib untuk menunaikannya atau mengerjakannya. Akan tetapi ketika perintahnya maksiat, ya bisa orang wajib taat. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Nabi, innal abda idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadata rabbi falahu ajruhu marrataini. Ketika ada seorang hamba itu memperbaiki hubungan atau pekerjaan, menunaikan pekerjaan yang diberikan kepada abad dari sayyidnya, begitu juga orang tersebut memperbaiki ibadahnya kepada Allah, maka baginya dua pahala. Pahala taat kepada. Jadi artinya ketika seorang sayyid memerintahkan perintah yang tidak melanggar dan melenceng dari rel syariat agama, maka seorang abad itu mempunyai dua pahala. Pahala yang pertama karena bakti maring majikane. Pahala yang kedua itu adalah bentuk keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mendapatkan dua pahala. Wa makna nushi ibadah ikhlas. Makna daripada bagusi adalah keikhlasan seorang hamba ketika beribadah dan bekerja. Wasitku juga benar-benar melakukan pekerjaan yang sesuai kehendak dan keinginan dari majikannya. Fil amal. Bon. Faqulun nadilu tawi dawe jai nanti rupane liqinnika dawu liqinnika iku al-qinnu utawi qin, maknane qin wa yu al-qin iku ar-raqiqu budak. Fayut laku mongkoten ucapaken napa man bilatin kelawan lafat wahidin kang siji alal wahidi
ing atase kaula siji wa ghairihi lan sakliyane wahid. Fa yuqalu mongko den ngendikaken apa abdun dawu abdun. Abdun utawi abad iku kinnun kawula, wa abidun utawi dawu abid iku kinnun ya maksude kawula. Ya. Abdun dan abidun itu ya artinya kinnun. Kinnun ya artinya abdun. Dimaksud itu kaula. Wa qauluhu utawi dawe Kyai Nazim rupane wa aliman dawe wa aliman iku binuri taukid kelawan nun taukid al khafifati kang ringan, nun taukid khafifah karena nun taukid dengan kali nun taukid sakilah lan nun taukid khafifah. Wa qauluhu utawi dawe Kyai Nazim rupane wa itaatus sadati dawe wa itaatus sadati wa itaatus sadati utawi taat maring pira-pira bendara waya itu waya taat iku waya lafat itaatus sadat iku min idofatil masdari saking terkib idofai isi masdar lima uli maring maf'ule masdar. Fasadatu utawi lafat sadatu bil alifi kelawan nganggo alif sadat ikut jamu sayyidatin dadi jamae lafat sayyidah bita itaknisi kelawan nganggo tak taknis. Jadi sadat itu adalah jamak dari isi mufrad sayyidah kelayan nganggo tak taknis. Jadi sayyidah itu tane tak marbutoh ketika jamak ngangge tak taknis sadat. Wadhalika utai mangkono sadat iku isyaratun isyarat ila annahu maring temen setune kelakuan iku la farqa ora ono jerise perbedaan iku maujud baina kauni sayyidi ing dalam antarane anane Gusti ana iku rajulan wong lanang au imro'atan atawa wong wadon. Wa sayyidu utawi sing aran sayyid wa ya sayyid iku al-maliku wong kang miliki makhluk, miliki abdun, miliki ammatun. Wa amma sayyidu anapun utawi lafat as-sayyidu al-mudzakkar kang mudzakkar iku fayujma'u mongko den jama'aken apa lafat sayyid ala sadatin ing atase lafat sadatin min ghairi alifin kelawan tanpa alif. Wa qalu tadawanatin abdan rupane lafat abdan iku maf'ulun dadi maf'ul muqaddamun kang den dikenaken li talzamu maring lafat talzamu. Dari abdan talzamu itu adalah maf'ul muqaddam. Maf'ul muqaddam tidak hanya khabar muqaddam atau muakhar tapi ada maf'ul muqaddam. Wa qaluhu utawi dawe Kyai Nazim rupane talzamu lafat talzamu iku khobarun terkibe dadi khobar li qaulihi maring dawe Kyai Nazim rupane wa itaatun dawuh wa itaatun qala an-Nazim wa huququl ahli wal aulad anfiq wa allimhum fadaka mahtamun. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni istaudattuka ma qara'tuhu wa ma hafidtuhu wa ma fahimtuhu fardudhu ilayya inda hajati ilayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub alayya. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum.